Wisata Yogyakarta. Taman Wisata Yogyakarta. Oh. Pasar Kembang. Ya. Oh, Pasar Kembang. Kuwi kempange maceme apa wae to? Wis kowe tak takon wae kok. Wis ora perlu ngerti kowe. Ya. Ora kudu ngerti. Ya, ngono ya, Mak. Soale ngertiku Kota Kembang kuwi ning Bandung, ning Jogja kok ana Pasar Kembang aku rong reti sesuk didudui yo, Pak. Ya. Caedian. Yo. Pinarak to, Pak? Hah? Pinarak. Pinarak piye? Ten ngene ku lho. Nang omahmu ngono? Mampir nggih. Wis sesuk kapan-kapan wae. Oh. Mumpung celak. Mumpung apa? Cedak. Oh, krunguku mumpung selo. Yo, senane. Mumpung cerak. Iya. Ya, matur suwun, Mbak Orisa. Sesuk tak mampir no, rasa kuwatir. Yo. Mampir yo ora urung yo ninggali anakmu. Ayo. Kowe iki nek golek dit pinter ora pikir-pikir. Kok terus anake tanggamu barang tok akoke anakmu. Ya, ya tekor. Lah jenengan ki nggih aneh kok wong anak kula guyu seneng banget terus kei duit. Ah iya. Dengan iku. Ora anakmu ki kowe iki anggere muni ra mangkat nyambut gawe kok mesti anake panas. Iya, anake lora-loro. Gantinen jeneng nek carane piyai sepuh. Oh. Anakmu sapa jenenge? Yusuf. Wis gantinen bejo apa nrimo ngono mah. Nek delok wujude iki gantinen blenggor wae. Oke sami nika lho, Pak. Sami sing demung lho. Ah iya. Malah sehat, malah ora. Iya. Lho, kuwi kadang kala sok nyata lho, Nak. Lho tenan, takono piyai sepuh. Ya, ana anak sing sial sebel sial. Ya. Maune jenenge sapa apik banget mul Riko Tampati apa sapa ngono. Bar cemplung sumur jenenge Slamet malah sehat. Iya ya, Mak. Ana kuwi aku ya ndek kanca kaya ngono kuwi mula kadang kala ki sosok ora pas karo dina pasarane len jenengke lan sak piturute kuwi ya nek kapercayaan Jawa kadang kala sok ya nek percaya ya kena ora ya ora apa-apa. Dene kowe ora percaya anakmu tetep jenenge Yusuf ya ora apa-apa. Ya. Nggih mugi-mugi sehat terus, Pak. Amin, tak dongak-dongake. Ya ora anakmu tok, kowe barang ya sehat. Amin. Bojomu ya sehat. Maratuamu sing cerewet kae ya sehat. Nika jenenge Mini, Pak. Sama Sumini. Sumini. Kok gede? Kudune ra ya ming semene kok ya. Iya. Wah nek muni ketemu nek omong wis leren-leren no. Wis apa saya ngene wah edian iki. Iya. Iki mangan apa wong. Iya. Ayo lali janjine podang kuning akeh banget pamundutan. Pepeling ya. Nek pepeling ki penake kur engko ya. Ngono ya Mak. Iya. Iki sing engko iso tak aturake nek penak-penak nggon pathet songo ya pathet songo no. Ya ngono, heeh. Bareng iki apa? Podang kuning ya ana. Nggih, podang kuning mboten napa-napa. Ya. Podang kuning. Enten ta, Pak niku? Ana wis tak paringi kowe nyinden sak awan kok. Nggih. Aja kuwatir kowe. Tapi abang ta, Pak? Abang. Iya. Engko sing biru tak kene sing do keset-keset nyinden. Iya. Podang kuning dibawani, Mbak. Ya monggo. Nadyan wujuh tembung peksi agawe talineng kok iso ketemu kowe mbiyen Mak dijak karo sapa to mbiyen sing ngejak kowe sapa sak mbiyen sinten nggih SMKI ya isian ya SMKI melu aku no ya tak pentaske ning Jana Badra Dies Natalis sing delok rektor-rektor kae aku takon nembangki mletho waduh wong kok juarian wis wah oh ajar pit yo nang kene iya ngono ya jarian kene mlentung gedhe banget kae
Wah, lidandan. Tergenjo, Pak niku. Ah iya. Terus leren, isin mergo melaku ora iso nyuwara sacara Jawa utawa nembang isin. Terus tak takokke, si Orisa kae mbok dijak meneh kae mesakake kae wis seneng budaya Jawa, ora melu meneh. Oh. Keletan meteng sik kowe ya. Nggih. Pun duwe anak, pun metu gek kula melu melih. Ah iya, kuwi keletan meteng sik suwe kuwi. Ha ya mbuh kok dolan endi kok nganti iso meteng barang. Ayo ya men kok ya wong seneng ngendi bojo kok lah iya. Terus bareng anake lahir melu meneh seprene iki. Yo, iki ya wis meteng meneh. Wo. Cepet to, Pak? Cepet aku ya gumun wong nyinden wae kok ya iso meteng ya. Ora kaya Wahyu kae. Wahyu sapa kae? Bojone Mariono. Mau bengi telat nganti tekan setengah 09:00. Kok lagi teko yu, ajeng metu lawangmu dijegal bojo kula. Dijegal dikapakke mboten ngerti, Pak. Dijegal terus didengkul cengel kula. Iya. Ya. Alus manis tur mrak ati. Mulane kok bojo kula tengok nang kursi niku ancang-ancang bul kula disleding. Kaya bal-balan wae. Golek isi Freddy bojone podang kuning. Ta bojomu jenenge Freddy to? Nggih, Pak. Ah, Freddy sapa? Freddie Mercury. Oh, tak kira nek Freddy Silitonga. Boten. Iya, terus Nano Iba bunga ing atiku ngleleng dhewe jenenge bojone Orisa. Iya. Freddy. Nggih. Bojone iki Yanto. Yanto tas. Iya. Bojone Ayu iki malah elek meneh. Sopo? Genjik. Yo, terus nyanding bisa dadi ana tombo sing endi to Mas? Sing enong kae apa? Oh, bojone Mbak Ayu. Baguse kaya ngono kok genjik. Mas Genjik. Biyen ki mergo le potong ki aneh-aneh kae lho nek wong wis bebojoan kok potonge kene iki ditipiske. Terus kene iki didawake terus diglewer tekan mburi kae. Mlaku aku ki tak ndasmu kok suwe-suwe kok genjik to, Kis? Aku ngene. Kaya babi nom nek. Esok awan ya. Esok awan ning omah wis ora krasa. Luyuran aku lagi sing sayang. Kami teranggonku goleki ora krasa.
tak paringi nyo. Nyinden awan karo podang kuning nyo. Matur suwun nggih, Pak. Iki isih nampa mengko amplop. Ya. Ku sing bengi iki ora penak melu aku iki. Penak banget, Pak. Ha iya. Ming sak podang. Langsung nampa. Iya. Matur suwun nggih, Pak. Yo, mau nek anakmu sing nampani 500 ora mung 300. Wis cukup ngene, Pak. Ah, kae mara tuane wis bengok kae lho. Iya nang kene lho. Mempeng banget ora urung ya dapu simbahne kok. Iya. Ayo genti Mbak Ika, mangga. Ki ana sing nyuwun lali janjine, ya. Diaturake ya, Mak. Mumpung isih para muda-muda akeh sing padha rawuh ya sing diaturake sing kagem. Ya sing sepuh ya iso ngrasake, sing muda ya iso menikmati, ngono ya, Mak. Iya. Ya. Kudune mawawan kabarang ki ya ajar nyinden. Tampa campur sarina. Oh. Nggih, Pak. Ngapunten nggih, Pak. Tampa campur sari ngejak Elisa karo Tatin. Ya, saiki Tatin nyanyeh mripate. Ya. Ora turu sedina. Dadi ora mangkat. Kok sing ngajak. Mboten kula sing ngajak. Ha sapa? Pak Parjo. Pak Parjo sapa? Sing ngenong niku. Oh, anu to. Apa resepsi nang Parjo to? Nggih. Oh ya ora apa-apa nek wis. Ora apa-apa wong genahku ya ora entuk duit kok. Iya iya. Nyumbang. Wis nyumbang mak ora. Kok ora piye? Ha sesuk sak karepku sak selaku to. Oh. Iya, aku ya wis diparani anu sik ngenong duwe gawe mantu. Mara ning nggon aku. Katuran rawuh mbincang tanggal 14. Ayo nek sempat aku ya. Kowe karo anakmu ae ngono. Tak parani nek aja kuwatir. Iya, sesuk aku mesti mara ya ming golek selane ya. Sesuk kan prei sewengi iso dienggo nyumbang, iso dienggo marani kancane Pak Parjo kuwi ndaki duwe gawe ya. Marani Solikin bojone bar opname. Oh iya, Solikin. Sing gampang kae. Oh. Bojone ya cilik banget ta ya. Leopname mergo di Pulau Soro kan. Enggak apa, Mas? Prei piye? Saking kerepe le miyaga arang ketemu bojo bareng ketemu ayo Mbak Ika lali janjine apa-apa liyane iki oke banget lali janjine ana terus gelang kalung ana Lali janjine ya engko gelang kalung men Mbak Elisa ya ngapa kok gobek-gobek ora apal kowe mesti ya ta? Ayo nganggo catetan ora apa-apa gelang kalung kok ora apal nek nganggo iso kok. Yo. Monggo. Dina Minggu kang tak anti Dina Minggu ayo Mas neng pira loka. Itu niku. Tina muni ngoyo janjine piye to Parjo ki ya wis penabuhku ki tak nehi selo sesuk bengi ki kerepku tak kon wayangan lah ya mesama randinggon ngono kuwi alasane mongko nggone ya jembar ming ten apa gak kelangan sego ayo segelenten anak anane pijerasa maya pinta
Janjine iki mau pamundutan saka sapa makse tak golekane ya iki saka lho kok ora kecekel ya no ya wis ben apa-apa wis rasa dicekel wis oh ya ya saka sapa iya kuwi mau ngaturke panuwun tanpa pepindhan ya. Ha iki engko sing ben belajar iki mau selama Mbak Ika nyanyi lali janjine iki si Elisa ngapalke Gelang Kalung. Ya, ketara buka buku. Ayo, jumeneng. Nggih. Kula niku janjane mboten ngapalke Gelang Kalung. Lha apa? Amargine enten sik Japri, ngerti Japri ora? Japri iki apa? Jalur pribadi. Oh, chatting. Mbak, dengan sangat saya mohon ngono kuwi. Aku wis njaluk nganti ping 17 likur njaluk sambung wanci dalu. Aku pengen banget ditembangke kuwi ngono tapine ya durung dadi bejone. Ya di ngapura nggih. Ya maksudnya piye durung dadi piye? Dia minta lagu Sambung Wanci Dalu. Lha nyuwun wis bola-bali ra tau. Ora apa-apa. Diganti Sambung Wanci Dalu ora apa-apa. Ya. Oh diganti nego sidone. Kuwi Gelang Kalung sementara gadekke sik. Didol sik ya Pak. Mengko nek payu gede aku gelem lah engko dibagi loro ya Pak. Heeh nggo kebutuhane awake dhewe. Iya nek payu sak yuta ya aku 800 Pak Seno 200. Wis ra apa-apa, ora masalah pokoke engko pokoke ngangsur wong loro. Oke. Digadekke sik Sambung Wanci Dalu ya. Wingi ngerti ora digarapi karo Pak Sukron aku. Pak Sukron itu yang bikin lagunya. Aku sowan mrono ning Blitar wingi bola-bali Pak Sukron itu Sambung Wanci Dalu Mas. Nggih Pak niku malah sing tenar teng Jogja niku. Kula mon nganu Pak nyuwun napa palilah. Anu lagunipun kula anggih, lampanipun kula anggih. Pun monggo sak kersane sampean. Oh. Elisa mboten nderek. Oh, takoke Pak Sukron. Wah, asik. Ya makane iki aku dijak to, Pak. Aja mangkat dhewe ngejak ya ngejak biksu gundul. Ya ora payu ngejak aku mengko bagus. Kae cah menengan ya meso disinggo. Biksu gundul sik ngempul. Iya, jenengane kaya jeneng panganan, Pak. Sapa? Lopes. Lopes kok Lopes ora. Oh iya Lopes, Ding. Takoke karo Pak Haji Sukron, ya ning Blitar wingi Mak. Lah napa kok Bapak kok nangelke Elisa? Lah aku duwe kirek lanang kok Mas. Ana kireke jenenge Elisa apa piye? Hah? Kirek lanang, aku maksudnya arep dipacarke karo kirek. Aku radong kuwi arep kepiye? Iya. Jahat. Sambung Wanci Dalu iki karyane anu pepundhenku saka Blitar Ki Haji Sukron Suwondo. Oh iya. Sing aran Sesideman, sing aran Sriuning kuwi panjenengane Pak Sukron Suwondo, Pak Haji. Ya, ngono ya, Mak. Sing nganakke Bagongku ya bagonge Pak Sukron. Oh, bagonge Pak Seno itu anakannya dari Pak Sukron. Inspirasi dari bagong beliau. Oh, dari bagong beliau. Mulane dijejerke bagongku karo bagonge Pak Sukron meh padha. Ning apa kucire tak kethok, cengele tak dekok dadi bagongku rada ndangan. Nggonamu ra ono rambute. Sapa? Nggonamu ra ono rambute.
Padha guyu maksudane Bagonge. Oh, aku dhewe ya mak tratap kok ya. Kok iso ngerti kowe? Gone pasukran ana rambute, sing nggonangune ra ono. Sing nggon aku ra. Gondol. Tak obong kok soalnya. Diobong. Nganggo oncor. Heeh. Ya di sambung wanci dalu. Ya, iki kejadian sehari-hari piyai-piyai kakung putri no. Ya, sing lena karo kasetyan. Ya kuwi miss call at the night ya. Apa? Miss call at the night. Apa maksudnya? Ya, maksudnya teleponan bengi-bengi. Heeh. Ya, nek digatekke apa jenenge iki? Saire asik no. Iya. Pak Seno ki yo mbok gawe dalang kondang, gawe lagu sing keren sithik. Kok ben saya keren lho. Buatan Seno Nugroho ngono. Mesti viral ya. Viral. Oh iya. Ora mung judi, yo liyane sing apa lah keren ngono lho. Mesti keren lah. So tak gawe lagu Taman Wisata Yogyakarta. Taman Wisata Yogyakarta. Oh. Pasar Kembang. Ayo. Oh, Pasar Kembang. Kuwi kempange maceme apa wae to? Wis kowe tak takon wae kok. Wis ora perlu ngerti kowe. Ya. Ora kudu ngerti. Ya, ngono ya, Mak. Soale ngertiku Kota Kembang kuwi ning Bandung, ning Jogja kok ana Pasar Kembang aku rong ngerti sesuk didudui yo, Pak. Ya. Caedian. Ya. Senadyan to tangkep bumi langit prasetyanku tan ginggang sarikma lani mas kang gemesake nana yakti pe nginta tembung yakti pengen tak tembung terus ning kakungmu tan lila mesti ning kakungmu tan lila mesti ya nembung wong di bojo kok iya terus kandheke panggrahita kandhek ing batin panggrahita angel nggonku muwos angel nggonku muwus ya artine gejala bisu iya apa bisu kuwi muwus bisu ki omong angel omong iki gejala bisu angel ngomong ya kan aku ya ora ngerti artine dan iki sisan nyimak ngono lho om Ade ora ngerti iya yen rino banget nglangkono genti
wanci ratri karya usada ya sing gedhe pangapuramu Kang Mas bebujane sambungku mong wanci dalu ngrupeta saremo kawan karwamu Nantana cakepane sing gedhe pangapuramu Kang Mas bepujanku jejantung atiku sambungku mung wanci dalu ngrubeda saremu kalawan garwamu lho terus Kang Mas Kang mratisake mure lestari Cengkok-cengkokmu aja tok owahi. Ya, wis ana karangane lho, Sa. Iya. Kang Mas Kang mratitesake murih lestarine HP pirantine. Lho, sambunge nganggo HP. Tanana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke. Remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki. Lah wis ndek anak telu kok miskol-miskolan. Iya. Bomo tenan sita dadi cah telu ndak kanthi ndikopo gemati. Lho, dadi andi anak kewalon telu dadine. Iya. Terus mendah boyo yen kasita mure lestari kok mesti mulia jor lahir putri Sulestya suweke grupak wae kang bisa nyuwun
bawah sedih gitu loh. Padahal ya nggak ngerti aku artinya. Iya, aku juga gitu loh. Nggih, matur suwun. Mbak Elisa. Ya, Mbak. Pokoke diratani ya, Mak. Ya, iki ana sing nyuwun bajing loncat. Ya, lah iki sinden saka Majenang iki no. Ya, saka Majenang Cilacap. Ayo Mbak Rido. Mudhun kaya kowe. Iya. Ya. Kiye sinden saking Majenang kiye. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rame banget ya Pak sing nonton ya. Ya akeh pokoknya wayangan yang maring Jogja ya akeh banget sing nonton kayak kiye. Oke, langsung apa dibawani Pak? Ya dibawani aja langsungan lah. Ora kepenak. Apa ya? Iya. Cara Jogja sih Pak kudu nganggo bawa. Dalem, priwen? Kudu nganggo bawa. Nganggo bawa, ya. Tuli Rika masih sekolah ya? Tesi, sekolah. Mari sekolah ngendi? Nang isi Yogyakarta. Tuli jare sekolah kok wis isi? Kena sekolahnya nyambi Pak. Oh ya, apik sih. Oh apik malah bocor apik. Iya, tuli kaya wis duwe anak bentuke. Ki kebayake sing gegeden, Pak. Kebayake gegeden. Iya, asline mah cilik. Oh, asline papakane cilik. Ya iya, cilik banget. Asline asline awaknya kaya Mbak Ika kayak ayu banget. Asline. Asline kaya ya iya, ki klambine sing gegeden. Ya awaknya dipres. Awake dipres piye ya awake dicilikna aja gede-gede. Iya, Pak. Tuli nek sip nom awake gede angel rabine. Jare sapa? Ya jare wong-wong kuwi. Apa ya? Iya nek wis kecuali nak. Kecuali nasi apa Pak lah. Aku basa kono ayo lagi ajar kecuali nek sing seneng karo maring sing lemu lah kuwi lagi gelem ngerabi maring Rika. Oh iya. Ya. Tuli penak sing lemu daripada sing kering. Ya durung karuan. Tuli nek lemu mangan tok ya ngentek-entek nak. Lemu ya kan nyong karo embret ora mangan tok. Ki apa kowe embret? Embret karo golek duit. Nyong embret golek duit ora mangan tok. Tuli embret golek duit. Iya. Embret maring Jogja kan ngentut. Bret gitu. Beda ya berarti Pak. Beda. Ya artinya sih beda. Dibawani ya Mbak Rido. Ya. Ya. Semester berapa sih? Semester 8. 8? Iya. 8 semester 8. Iya. Semester 8 gede banget. Iya, gede banget. Seneng sing gede-gede nyong Pak. Ya ora apa-apa sih nyong iya. Tapi nek nyonge ora kabeh kudu gede. Ya ana sing gede ana sing cilik kayak kowe. Pokoke ya sing seimbang. Iya. Sing gede karo sing cilik. Iya. Bajing loncat? Iya, ki arep nyanyi aja diganggu bae. Iya. Makane Rika gek ngomprong ngomprong. Sida apa ora? Sidar. Ki wong galake nemen ya. Lah wis tarik nafas ora sida maning, bukan kepentut kok. Ya ora apa-apa, tulin tute wong ayu kan ora mambu kayak. Apa nyong ayu, Pak? Ayu. Ya Allah, alhamdulillah nasi ngalem. Saka patruk. Ora apa-apa sih keton ayu. Iya. Ayu sih relatif kok. Ki ayu mburine. Ki ayu. Oh, ayu. Iya. Iya, kacamata itu ayu. Wis lah nyong arep nyanyi aja ngomong baen. Ya. Gunung. Tuli apek banget suaranya ya, gulunnya isi gerger-gerger kayak kowe. Mangane laker Pak ya. Rika pengen ngerti carane kayak nyong pengen kayak gue. Priwe carane? Kademen. Oh. Iya. Dredeg ya kayak. Iya. Belajar kademen. Rika mlebu kulkas. Nyong nek kademen ora dredeg mari ngilang kabeh. Ora ana digoleki ora ana menyang. Kira dijajal Rika mlebu kulkas engko tuli metu-metu bisa nyanyi Sunda. Oh iya. Anu bingung ngomong apa sih nyong dadi mung oh iya iku. Galunggu
Tuli nek iki cengkak. Dapan-dapan Banyumas dadi ganti A cengkak. Cengkaknya tetap cengkok. Cengkok Sunda asli ya. Iya. Boleh apik temen suarane Rika. Cengkak dadi cengkok. Iya. Sego dadi sege. Oh dadi A ya. Iya. Kontal ya kontal bain. Iya. Dodo dadi dada ya. Iya. Poho dadi paha. Wondo dadi wanda ya. Gunung Sumedang tunjang. Kayak wong nangis ya cengkake. Cengkak maning. Cengkoke kayak wong nangis kayak Iya. kowe. Ana sedih-sedih. Ana sedih-sedih tuli munggah gunung Galunggung ra iso mudhun. Enggak Galunggung rasa mudun. Talaga sakawaya Kenang apa Rika kok? Sedih nyonge. Sedih wong lagu apik-apik kok sedih. Ya kayak sedih banget. Nandes maring ati. Apa duwe hati, Pak? Ya duwe. Maring nyong menungso ora duwe ati kaya kowe nyong. Rika suwe-suwe ning ngomong mangkelake ati. Ben isa-isaku kok. Tekan ngendi maulah? Tekani Mogiri. Rembecik. Rembecik tuli apa? Rembecik tuli apa? Rembecik gemricik. Oh, banyu. Iya, banyu. Ini anak sing nguyuh ya? Tuli Rika neng nguyu nang seng munine pretek. Kiye sinden Majenang kiye kendele nimen kiye. Tuli ngunekno dalang nguyuhi seng. Lah mbok iya Rika mbok ora teles medun. Tuli nek nguyuhi seng ya ora kretek-kretek kaya kowe. Kepriwen menine. Deng dreng. Mbok. Ngerti Pak. Tuli nek wis arep entek ya dreng. Terus awake geder dreng. Mbok temenan dalang seno seneng nguyu nang seng. Terbukti Nek wis ora ana suarane kayane ora asik lah. Siji seng, loro cumplung. Tuli nek mayang ning desa, inyong nguyuh mesti golek cumplung. Cumplung siapa, Pak? Cumplung kambil kiye kayak Walah, kambil. iya. Dipangan bajing kan bolong kayak kowe. Dilebokna ning bolongan ku Batok kudu cumplung. Nek neng Jogja cumplung. Ya nang ngene nyong batok. Batokmu kuwi. Di tengah leuweung junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan teang tarim Pak Dene Rika Tarim ya jenenge ya. tarima menerima Pak. Tarima Ya. kasih kowe ya. Dawayahnya kuwi ki apa ki? Menerima karena sudah wayahnya gue waktune ngono. Oh dawah. Dawayahna gue kena wis saatnya iku Pak. Tuli maring Jogja dawayahne ki artine dawa banget. Dawa banget. Iya dawahnya. Oh. Dawa banget. Ngene Rika dawa apa ora? Nek ora dawa ya cendek wahnya. Wis to aku iki senenge aku. Ujar-ujarku samben nyong
Ayang karo Rika nyinden gini dipancingnya saru-saru bahaya Pak ya. Ora Rika ki sing nguteke. Nyonge ngomong apa anane kok saru-saru kepriwe sih? Dawa cendek, gede cilik anu apa jajal? Ki nonge takon. Apa mesti dawa ki saru? Apa mesti cendek ki saru? Ya ora, sing saru uteke sing padha ngartekna. Oh iya. Berarti nyong sing saru ya, Pak? Lah iya, oh, iya. Ika sing bayangane tekan kanak-kanak. Kena Aja iya tekan kok. kanak-kanak kene bae. Kene akeh sing dawa. Ya. Ngancik di negara Sunda. Ya. You. Dados. Oh, dados. Ning nang ning gung babayan. Idamu. Yo, mangga dados.
Turing ngesuk maning belajar joget Sunda. Iya, Pak, ngesuk belajaran ya. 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 Nembang maring joget Sunda apik banget. Iya, siap. Bayarannya tambahi tapi. Beres aja kuwatir. Nika bisa joget Sunda, bayarannya nyonglongi. Loh. Malah dilongi ora. Ya ditambahi kayak kowe aja kuwatir. Tuling jogete kayak ming merono mrene. Ya karang durung iso kok. Durung bisa, Pak. Ya durung bisa ngesuk bisa ngesuk. Alon-alon iya. bisa. Alon-alon. Penak sing alon-alon. Ya, lah tuli kaya kowe ngomonge sak. Ya kuwi pikiranmu ya sing elek. Iya sih, iya. Nyong nyuwun ngapura. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Sindrom, Mas. Ya. Yo. Diteruske dhisik critane ya, Nak. Ya. Mengko gara-gara sing alus-alusan, gugur gunung, uler kambang, selendang biru, selendang kuning lan sak piturute. Engko diaturake nggon gara-gara. Ya, penak banget engko rasane mesti ya. Ayo teruske dhisik critane. Ya ayo Mak tak derekake, Mak. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya wing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyuk pindha pesating sumbana wolombrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita omong Sang Hyang Pratangga pati jemjul saking Brangwitan kali kami sarta gunung-gunung marandini bisa merbawani jagat raya dupitata sing kamantyan dewasane nana wau kawuwusa wancine wis ngancik mangsa kesanga ndungkap alam ingkang gara-gara apa to pertandaning gara-gara nalika semanten Ki Ora Petra ing nengok wonten ing kebuk sinambi mangan kerupuk sinambi nyekar rujak jeruk
Enggak. Yo. Dede. Tak. Dua lolo. Kene iki rasane sisa sing jeneng gara-gara iki ora perlu nganggo ayak-ayak. Masuk Petruk, metu rujak jeruk ya penak banget dijogeti, malah suasanane saya mimbui semangat, saya mimbui grengseng lan regeng. Neno mangga kula nyuwun swantenipun Ibu Neti. Kelakone kanthi ketok saka kene goleki sandal saja arep rene. Tak entenane. Lakasela wan kas tegese kas nyanto tegese kas nyanto sane ya mangga jogetane meneh terus suwuke grupak Setya Budya pangagase tur iki ditembangke apik-apik wis diceluk rang-reng kok le teko bareng suwuk. Karang goleki sandal ra ketemu e. Gusti kok
Golek sandal ora ketemu ki sandalmu bentuke kaya ngopo? Ayo sing siji putu siji separo. Wong sing arep jinjit kok. Ha iya. Seneng aku Sehat ora, pengestune, Tru? Alhamdulillah. 4 sehat 5 sempurna. Maksudnya aku takon karo awakmu ki sehat apa? Ya sehat kena ora masuk angin iki kok irung ya ora bindeng-bindeng. Mangsa bedhidhing kaya ngene iki nek ora dokai ngombe vitamin C, ya mesti gampang kena flu. Kowe sing suaramu bindeng-bindeng kuwi garang ya wis pirang-pirang dina ki pilek ki, Reng. Mau wis tak nggo istirahat kanggo ya wis piye meneh ya wis kudu dilakoni. Ora apa-apa. Pilek ki nek cara Jawa gampang, Tru. Carane supaya mari. Golek tawon madu loro. Lebokke bolongan irung kabeh. Aku engko ning jero ngresiki nek ra malah ngentup. Malah cilaka. Wong senengane takoni ape-ape kali sewangsulan sak penake. Bagong nendi? Ambo kok ora pati ngerti aku kok ora ngerti glibete barang. Biasane kowe iki bareng karo Bagong. Ora ngampiri kok. Biasane tok. Awo. Ngono kae. Aku ya iyo ngono, terus mangkat bareng. Lah iki ya ora ana awo. Aku ya ora iyo. Terus ora mangkat bareng karo aku mulane. Aku sengit nek carane ngono kuwi. Wis apal to? Lagak lagu lageane wong lanang ya aja nganti tok gawe sembrono. Nesu wong iki. Ngopo cah iki ora? Apa-apa dituruti. Ameng wong arep gara-gara kok aleman. Dadak digondeli bareng. Kaya manten anyar. Nang omah wong wedok iki gaweane mung werna 3, asah-asah, umbah-umbah karo mlumah. Ngono wong lanang mbok lah malah wangsulan. Ora karo sapa to kaya nyemelangi Bagong ki nek nesu anarkis soalé. Karo sapa ora ketoke. Piye? Muni piye kowe? Diageng ora tata. Gong. Le sadar le rasa melu-melu perkara rumah tangga. Oh iya ini nek nganti kae bojone dikapak-kapaki rek dilekno rek ora pati duga mono piye mangan wis diwadahi wis ditoke mesa isih aleman kok nunggoni anggepmu aku apa aman kok terus ngopo nesuro kirike ambuh cakae kok kaya tresnane ra jamak-jamak tunggu omah nek ana maling sing ndek omah dicokot ngandani kirek kok kleru kae tak omongi to nek ana wong ra dikenal kemliwer aku cokoten Gong sing kudune dicokot ki wong sing ra dikenal kuwi kok dadi kowe. Ha kowe iki ngandani ya aneh kok ya. Wis men. Gaweke omah apik-apik ya ora tau nggo turu. Lho. Kirekmu tok gaweke omah apik. Lho piye to ngisor cakro? Oh. Malah ora ana wong rondo. Mergane jegoki kabeh. Wis kono dibuang apa piye ngingu sing apik-apik kono kaya pitik, kuwi pitiki nek ngendhok engko dadine iso dienggo didol. Ngono lho. Kirek iki nggo ngopo? Keamanan, Nduk. Keamanan ku rasa perlu kirek. Ngono. Oh, kuwi nek diambus mongko kowe agamane Islam nek diambus kirek ku ya dadak wiso. Ha wisuke nek diambus kirek piye? Ayo mung dikrane diturke terus wiso. Aturane ana, nek ora ngerti rasa sok kaya ngono kuwi, ngono lho. Nganggo dibasuk nganggo wedi barang. Nganggo lemah barang. Masa wiso nganggo lemah? Tenan bledhek. Kuwi aturane kaya ngono kuwi. Jolno. Oke, iso ajolke wae, Truk. Jolke apa kira-kira angen-angenmu? Kalkun. Weh. Seneng aku. Nek muni ana wong terus megar. Wah, gleling kaya Truk. Nek aku teko mesti muni koclok.
Ya aja kalkun, engko ndak ngelokke kowe koclok-koclok liyane koclok-koclok. Wedhus wae gom nek besar iso didol. Mau wedhus mau. Aleman tenan le mau wedhus. Lah ngopo? Aku tau iki wedhus, aku darani ponakane. Lah ngopo? Nyelok aku lek ngono. Anggere liwat kandang lek. Kapan aku ra biro anu dulurmu kok lalik-lalik. Ayo nganu apa jenenge ditukokke pitik wae sapik. Pitik ngelokke neh muni piye? Pokok. Wis ra satu tukokke apa-apa celengi wae. Celengi cecok tak pecah. Aku ki nek karo dik ra iso nyimpen. Oh, neng bank. Hah? Neng bank. Aku ra iso tanda tangan. Saiki ora sanggo tanda tangan nganggo ATM. Lho. Kertu kotak kae dilebokke nang nggon bolongan slep ngono terus pinmu pira? Pit to. Pin kok pit. Pin ki apa? Pin ki anu angka sing rahasia iso dienggo njukuk dhuwit. Misale rahasiane angkaku 1 2 3 4 5. Aku iku to ATM iku lebokke nang nggon kono bleng ngono terus dipejet 1 2 3 4 5 terus engko nang nggon layar muncul nominal uang tunai 500.000, 1 juta, 2 juta, 3 juta, maksimal 5 juta. Dit kuwi mung 30.000, Tru. Oh. Ana ora ATM 30.000? Ya ora ana, gak tak kira nek jutaane. Jutaan ndasmu. Oh, mate nek ngece aku durung tau karo Dit Sayu, durung tau wadahe. Ayo saking dene kowe boros kok, Gong. Wong nyatane mbiyen yo tak jak nyelengi yo ora tau iso tuku celengan jago karo aku bareng. Wis tau apa? Wis. Dek tuku loro jago babon dipecah. Nang apa Gong? Ora endhok-endhok. Enci celengan ki ora kendhok, padahal jagone wis tak tumpangke lho, Tru. Ah iya. Serku ki men ngendhok ngono lho, ora. Aku ki kepengen ngingu pitik loro babon ro jago tanpa makane ning ngendhok. Mula tuku pitik celengan. Tak nggo dolanan sing babon kaya ngisor pitike jago tak tumpangke. Ayo kendhok ngono ya. Ora ngendhok e. Goblok mula mbiyen sok mbiyen ki dikon sekolah bapak ora ngeyel. Kowe mbiyen ya ora sekolah tenan ora. Tekan kelas 2 to. Tekan kelas 2 SD. 3 SD metu aku. Mergane nginjeroke Bu Guru. Aku kurang ajar to kowe iki kurang ajar kowe. Bu Guru kok dinjeroke ora? Cantik, Mas. Ora. Aku bola-bali nibake bolpen. Waduh. Aku lek teko ning ngarepe Bu Guru, bolpene tak tibake kluduk aku juga. Bolpene tak tibake kluduk aku juga. Ngerti lagi mak petungul tutuk garisan ndasku. Keluar. Belum Bu, keluar. Terus? Kan metu aku ya santai wae. Tekan rumah takoni bapak ora. Takoni ngopo Gong? Aku gak mlebu tutuk garisan Bu Guru. Sing jeneng murid ngali duduk garisan iki mergo muride ngeyel. Tur kuwi sah. Mergo ngopo? Nek wis nang sekolahan kuwi sing jeneng siswa kuwi tanggungane Bu Guru, tanggungane Pak Guru. Mula kowe tak kandhani ya, Gong. Apa to sababe murid-murid saiki akeh-akehe padha nakal, padha nglidik mergo wong tuane le melindungi murid kebangetan, le melindungi anak kebangetan. Saiki guru ra iso njiwit, ra iso nuthuk, ra iso getak karo bocah. Nek njiwit, nek getak, nek nuthuk karo sing tuwa dilaporke polisi. Monggo biyen kowe jaman sekolah karo aku SD, ya to? Penghapuse dibandemke. Kuwi panggula pentahing guru, wong biyen-biyen pinter-pinter. Lho. Ora. Heeh. Kowe tau nglabrak ora? Wis. Aku terus sadar aku terus ora ngono kuwi carane, kleru ngono kuwi. Lah ya guru ya ora kebangetan, Tru. Ya iya, ya kabeh iki sak tundha sak bilik-bilik tegese sak traju. Men bener. Ning sing kowe ra sekolah ra apa-apa, anakmu sing penting sekolah. Jelas. Ha iya. Tok sekolahke kabeh. Ora. Kuwi nek omong jelas tak kira ki gawe marem wong nakoni kok ora sekolahke kabeh. Ragat ya, Tru. Saiki ana SD sing olahraga. Oh. Oke,
nek pancen kowe wong ra duwe dilebokke SD sing olahraga. Lho, tanpa uang gedung, tanpa uang apa-apa. Le sinau ning sawah. Petro cangkeme yo elek iki digatekke tenanan kok. Tanpa uang gedung kok le sinau ning sawah ora. Lho kuwi ana tenan kok ning. Ana tenan kok gong mula gatekke. Sing barep tak sekolahke wis. Oh ya wis. Kelas piro saiki? SMA. Weh. Kelas piro? 6. Bagi jane dong SMA kelas 6 iki piye? Anu apa ki? 3. Oh, kelas 3. Nek ngono iki wis mulai golek anu perguruan tinggi. Ora tiba mah loro. Perguruan tinggi. Ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan kok tinggi ngono tiba kelumah malah ngrekoso. Maksud iki sing tak karepke fakultas. Tak tonyo modar kowe. Sekolahke dhuwur-dhuwur kok mung kon fakultas. Fakultas iki beda karo fakultas, kupinge sok dipresake. Fakultas. Kuliah. Njupuk apa? Ya sakanane kono nggo apa. Lho kok sakanane kono ki. Ya nek gareng takone ya njupuk apa aku le wangsulan ya sakanane kono apa. Ana buku ya jukuk buku, ana komputer ya jukuk komputer. Engko ora mlebu polsek. Lah iya. Wes goblok men ora. Petro, apa kang gareng ning kene kok seru-seru? Pampundutan lagu isih akeh, Truk. Ayo dipinangkani. Ngene wae sok nek wayangan nggawa tip wae. Oh. Pamundhutan lagu kadhe sedya VCD pirang-pirang setel iki terus tinggal ngaso. Anjuk wiyagane ngopo? Wayangan ki suwe-suwe ra nggo wiyaga. Oh. Oh to. Kemajuaning jaman ki suwe-suwe wayangan tanpa penabuh, tanpa sinden. Mergo saiki alat-alat wis komplit. Ngarepku ki sesuk alat musik, alat gamelan. Iya. Mengkali tak pejet cecek tung drang tak. Dua lolo wing. Ah, wiyaga ora nganggo. Ning lek mumayang mesti ora tentrem. Mergane bekas wiyagamu iki mesti gawe onar ning jaba. Wis jelas ya, Truk. Endi sing jebluke mercon, endi sing le omong seru-seru. Ae werna-werna pokoke. Wis nganggo wiyaga wae men tentrem, Truk. Heeh. Wis ora apa-apa. Iya. Iki ana sing nyuwun luar kambang, Truk. Iya. Kaya panitia mau kagem kasepuan. Sapa sing kemarin nyekar luar kambang ring? Ya Mbak Ayu Purwalestari. Swara tradisi, swara klasik, swara gending ya Mbak Ayu. Nek Bu Pras kae swara knalpot. Ya. Jendok sia-sia tenan ya. Ora iki nek karo aku ki lah kowe nek ora ngerti nek pas ora nyambut gawe kok karo aku rangkulan. Oh, ya sok kena sok ora. Aming sak pudelku elek mlaku ki. Nek tak rangkul sok kebablasan. Endi iki Prastiwi ki aku? Iya. Yo, Mbak Ayu diaturke uler kambang pamulutanipun saha bapak-bapak panitia. Katur kagem para kasepuhan dusun ngendi Truk? Ngijo karo Jombor. Dadi digabung dadi Ngijom. Iya. Ngijo dan Jombor. Ngijom. Enak. Apane sing enak? Kayak iki cakepan kok apane sing enak? Apa wong urip ning ngalam ora bablas-bablas. Donya ninggal tata lawanku utama yen digagas dawa urip
gitu. Mundak kabringan. Wis kedacut ngedengar Iya rek. Aku meson nyuwun gungan, Tro. Iya, nyuwun gungan apa? Pelok, Bayu. Aku kok kepengin ngrasake uler kambang sing pelok. Oh iya. Saking penake nganti ora krasa rampung. Lho. Rampung ta iki? Ngono. Kaya saking temanjane. Ya. Belok iki ya kepenak. Iya mumpung para kasepuhan isih kepareng sari. Lho. Anu mresani. Jarwa muda Lho, swara tanpa kemresek babar blas iki lho. Jarwa muda. Kaya apa jenenge iki? Kaya metu saka kae apa? Nggon salon kae. Sweater. Apa reng? Sweater. Sing cilik-cilik kae lho iso rebel kae lho. Sweater ki ra kaos to. Goblok kan. Twin cam. Wah, aduh meneh kuwi. modane Prabu Kresna sayo rukun setyane aja lali mas kowe ketang raya nyambut gawe tenan ya ring. Ha iya. Sarep ngopo nek ngene iki saking penake. nguti saranane Codok susu sawahe jembar-jembar marine lemu-lemu eo. Wah, penak banget kuwi. Dikambati kaya kutut mangga ngono ki apik banget. Ngomonganmu saya entuk saruk-saruk to, Reng. Ayo semangat terus. Iya. Ki mau jenenge uler kambang. Ya, dudan nawala-nawala sing kira-kira urung iso diaturake. Diaturake bengi iki, Tru. Ya. Ki mau ana sing eneng sing nyuwun slendang biru kagem ibu-ibu juru masak. Wah, ayo nek ra diaturake ndak iso kecuweren jenenge, Tru. Heeh. Lah iya.
Ayo diaturake Slendang Biru. Ya. Njajal nek Slendang Biru ki buka bonang, bukane piye ya, Truk? Aku kok arang-arang krungu ya reng. Wo ning ana. Bonang ora genter kok senengane dhisik-dhisik ya ora. Mbok ya mung ngekeki kelodangan kancane ki ora. Nani jamune lodayang. Iya. Membunange Mas Joko ku ya pinter trampil trengginan. Cukak-cakut. Yo, mesti iso. Wah iya. Asik nembang sapa? Kedap tasma aku nyawang glendang biru, gelungane mentalane kasihate. Aduh, kebayang wungu nyambeng gading dolahe sampe tansah gawe wingo. Nataku jiwate ayo hosing. Ya lu hose ora wong rapal kok senengane. Monggo diaturke Slendang Biru saking penyanyi Pak Tresno juru gedhong utawa panganan. Oh iya. Diaturake, Gom. Heeh. Engko isih ana iki pirang-pirang nek ora tak pilih, Tru. Iya. Dubur gunung ya ana. Iya. Gugur gunung. Terus iki saking kali opak ki mau nyuwun apa ki mau sing apa penjual apa kambing ki mau. Nyuwun Sinom Parijata. Halus-halusane iki seneng tenan aku. Iya. Dienggo mat-matan nek gara-gara. Ayo, Tuk. Truk kok, Tuk. Ayo, Slendang Biru sih. Ya, ayo engko tak jogetane kok. Jogetane kaya ngapa? Sapa? Anut hanyelaki janji. Ya sing urungan Mbak Wahyu Krisnawati sing urung nyuwara. Ken mau kaming dehem wae ora nyuwara. Semangat ditunggoni sing kakung, semangat. Iya. Sing kakung nendi neng kon kempul tunggon sing kakung semangat terus nganggo kemayu barang jan santai rasa kemerungsung. Slendang Biru. Nek grogi malah kleru slendro ngono malah. Slendang dadi slendro. Slendang Biru. Hamung ngenaki hati nora tekan baten setiamu. Ya kanca-kanca mangga
Slendang biru. Ya, tetap ana janjimu slendang biru. Oleh ning nong ning. Wis to. Apike digapake terus wis apike dunekke wae rasa dadak. Iya, mangga. Tetep ana janjimu slendang biru. Oh, ya. Lempuyangan meneh to. Anyi, ya senai meneh. Ya engko bar iki kok. Tetep ana janji dung jan. Ni nono. Oh, disuwukke grupak. Heeh. Disuwukke kerupuk to. Ah iya. Grupak kok kerupuk. Ya. Anyi meneh, Mbak Wayu meneh men. Aja nganti beda suarane. Hanya lagi janji. Awas suarane iki si mbokmu nang omah streaming lho iki. Mbok boyem streaming ayo. Suarane Wayu kok dadi kaya angel ya, Pak. Iya. Selendang biru. Suarane dadi esek-esek. Kerep diajar sing lanang. Selendang biru. Hamong ngenai hati nora tekan baten setiamu. Ya selendang biru. Ya kanca-kanca ya isih semangat kabeh. Kejaba sing 10 wong to. Ha iya. Mergo mawawan wis kiprah dadine ya mesti antuk-antuk ki wis lumrah. Aku kok risae wis ngantuk. Mengleng kok urusan ngantuk iki. Apa sih? Ya, maka. Tetap ana janjimu selendang biru. Ya, selendang biru saka panggedhong utawa seksi panganan. Diaturake iki mau diaturake. Yen ana sing nyuwun kari beberapa lagu terus ayo dipinangkani. Ya. Mboko sithik engko suwe-suwe menjadi gede. Ya. Ana sing nyuwun Sinom Parijata pepeling karo gugur gunung. Ya. Sinome dhisik rek. Sinome dhisik iki lagu sing wis kondang kawenang-wenang. Ya, tekan ngendi papan. Sapa sing keparan nyek? Yo, Arisang ndak ngantuk Sinom Parijata. Ya. Ayo sedina dek nyinden dhewe. Monggo mike 8.
nyindat iki mikir. Ya Mas. Ayo. Slendro, Pak. Slendro apa pelok manut? Nggih. Apa nggih? Pelok. Ya pelok. Mubeng to. Ya. Eno. Sesuk ya Jala Sutra kono ya bersih dusun. Ya sing asta Bapak pamanku Pak Geter Pramuji Widuri Widodo. Widodo kok Widuri ya. Iya, ya didum-dum Ramawan santai wae lho. Wah ya, bareng cedhak omahe cantas tenan suarane Orisan. Ayo men kulawarga nang omah krungu. Ha iya. Janji sabar, ojo doken susu, sawahe jembak-jembak. Harine lemu-lemu, parine lemu-lemu, lalala, ayo. Aku mbiyen soalé penggenong. Ah iya. Suara suling kumandang sarane apa setyane kalakon setyane kalakon arat konduta karo Gusti kang peparing elinga marang Gusti sing peparing terus iya lho terus nono taratamtu tak turuti umpama penggirong iki ditambahi aku ngono mesti wah gumyak banget. Oh ya nek ngai ya. Lah terus sing mayang, lho tampa uyon-uyon tok wae. Ora ngiringi wayang. Watene ya mau uyon-uyon yarang banget e. Lho, prihatin. Komeng prihatin wae. Ya, mangga Mbak Arisa.
regane kok dalan sepur. Kuwi nek ora dongkir karang kleru ya terus wong menungso kedunungan ina lali salapes lan mati. Aja disalahke. Ena pipalanda ngono wae kok nesu aja ngesok-esok. Ah, kuwi pas kirongane. Yo. Pipa urung Gong, urung. Aku pengen gerong itu. Ah, ya urung kok tak abani ta. Pipa lan. Ah, ngono wae kok nesu aja ngesok-esok. Kita aku cilik isih ngetutke Bapak Semar mbiyen anggere Sinom Parijata rasane kaya seneng banget kaya terus. Ha iya. Tembang penau ngono. Ha iya. Ayo Gong ganti kowe. Pelok bareng. Ya. Nuruti pamundutan Pak Badawi, mbok menawa wis kondur. Wis kondur. Ora apa-apa, Pak streaming saka omah. Aku ya sok streaming. Ha iya. Nek pas praiso tak tonton dhewe. Polahku. Ha iya. Ya, kaya ngapa? Gugur gunung. Lele le lo le. Gong. Kowe mbonang ya iso. Lho, iki tabuhan semene kecekel kabeh aku terus. Oh to. Buka gugur gunung. Edan pinter ya gampang lete papat-papat. Oh gampang sing tutukan tangan roke wae lete papat-papat. Ora entuk telu, ora entuk kudu genep. Oh 8 apa papat. Oh iya. Nek tutukan peking mindo-mindo weh kaya sing nuthuk. Ah iya. Nuthuk iki ora mindo. Ning nono. Nek saron sing songo kae nggo nyacah. Tunda tak. No kuwi mlaku. Oh, nek demung biasa, dituthuk biasa. Nek carane nabugong dijagur. Wih. Nek kenong ya dituthuk. Mulih kabeh iki kae nek nabuh apa jenenge iki? Kendang. Ayo ditabok. Wih. Ditepak. Tung ndlep tak. Tung. Oh, kuwi buka srepek. Nek buka ladrang tak tung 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 tak lan sak piturute. Weh, nek lancaran tung tak tung tak wah, iki tak ropelke. Oh iya. Kan kowe bingung. Nek nabuh gendir ya dituthuk. Wah, iku jenenge apa kuwi? Kutut gelut. Oh. Kutut gelut. Engko bar kutute sik gelut, wonge sik gelut. Ah iya. Iya. Nek slendem ya dituthuk. Oh. Nek carane nabuh sinden, dituthuk ya kena, ditabok ya kena. Sinden ki ora ditabok ora kok jero dituthuk ditabok sangat. Dicetot ya kena. Wah, saya nekat. Yo, brianu gugur gunung ndak peng. Kelingan sing ora-ora. Yo. Dilule dibukani sik aja.
Dong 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 dong. Kuwi nggo apa-apa. Apa-apa bunang nek arep buka iki kudune ada ngiyah. Dong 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 dong. Terus kempule sung. Terus buka. Oh. Yo, ayo jog. Ayo, burung. Or, ya. Hop. Ayo, kanca. Suwuke iki nganggo doteng brengok ngene lho dadi ketok gumyah. Kuwi jenenge suruk grupak, Gong. Ah, suwuk grupak. Suwuk grupak. Suwuk grupak. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan wa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris. Petro ki nek nembang apal terus ya nadane ya pas dirungokke ya kepenak ya ayo keduwuren ayo semono. Oh iya ya karang aku ki nek karo larasan ki nek ora tak ngengke tenan mula aku nek mayang ora nggo pelok. Wah iya ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris baris
Kompak kuwi wajib diapal. Mergo kuwi tembang kegotong royongan, kerukunan, keguyub rukunan. Nah. Mbak ayo Kong kowe iki ya nembang ora mung meneng kae. Nirokke Petro. Heeh. Ayo, nendi? Aku ki ngajari kowe, ayo, ngono kok nendi ora lunga sakarepmu nang kene sakarepmu. Ayo. Kumpul kanca. Lunga kok kumpul. Ayo, kanca ngayahi karya nang praja kene. Mape, seneng aku nek kowe apal. Kene dhuwur gunung nang gugur gunung tandang gawe. Sae-sae sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa bareng-bareng matur Pak RT. Lho. Lila lan legawa kanggo mulyaning negara, kanggo mulyaning negara. Cira lupat dinadake cira lupat. Cira lupat. Cira lupat. Cira lupat. Pat kurang sithik kok. Hah? Kurang sithik. Iki lagi berusaha terus. Ciro lupat. Nah, kowe soalé bindeng kok. Heeh. Ciro lupat. Ciro lu. Wah, kuwi. Ciro lupat. Maju telu. Papat. Diulang-ulangake mesti enggal rampunge. Olo bes kontol baris, olo bes kontol baris, olo bes kontol baris, olo bes kontol baris. Apik tenan. Ya wis ya. Ya. Kuwi karaku ki ndek gawean ora mung sapenake dhewe. Jaga ndara Arjuna Tapa kemambang elok ya sila tangane ning dada kok iso kemambang ning banyu mongko ora kerem iki nek ora ndara Janaka ora bakal aku iso nek ngono iki oh ning mleding lho ora kemambang ora silem yo antro asu oh Tapa kok mleding iki cara ngendi wah kala-kali radong ora aku ya gumun nek nganggo aji apa ya ambuh kaya Andra Janaka iso ora kurang kaya apa-apa iso aja kok Tapa kemambang Gong sing jeneng Andra Janaka Tapa ning lemah sekilan ora ngambah lemah kuwi iso kok masa kaya mabur kae wah piye nek Andra Janaka ora iso mula ayo ndang ditileki nek nganti eneng apa-apa arek anu aku to kowe. Aku disiki senengane Petro ora. Oh. Oh, senengane disiki ora. Aming kongkonan kok disik. Ya iya. Keparat ora. Ngerti kaya ora ajar biyen-biyen gitu. Ora dikolone kowe ndak tuman wae. Ayo terus kae yo Bagong karo Semar wis dhisik kae yo. Susul ning gising samudra kae. Ayo aja nganti kesuwen yo. Semare koten prayitna semuriris eka balik. Oh.